nggone wong Goro, nggone wong ngapusi. Pendhitane jenenge Durna, Dur Gorohna Padang. Padange lek wis ngapusi wong. Durma gak tidur kuwi Goroh gak iki penting. Pentinge lek wis ngapusi karo rakyate kabeh. Ngono kok ndeldelke apa? Kok njaluk dihormati iki piye? Yen ngono ki pancen ora kena ginawi becik. Legan golek momongan, bopunuk golek pasangan perangi tata ngrajau. Papan kene kanggo nemtokake kira-kira sing glundung sirahe Bagong Mokarta Marmo. Ayo golek papan sing jembar. Sapa sing ngojar sinangi? Oh, jaluk ra umurmu.